kelompok kali bagi nampilkan drama kalian tema pendidikan ingkang gada ira-irahan aja negara pendidikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, tugasnya dino iki yaitu kowe kabeh wajib bentuk kelompok. Satu kelompok ana wong 4 wong. Tugasnya yaitu kalian gawe artikel temane kamardikan. Kabeh anggota kelompok kudu duwe peran. Yen ora duwe ana saksi dhewe-dhewe ya. Dieling-eling. Ngerti apa ora? Assalamualaikum, Cinta. Ayo balik. Sin bukaan sin bukaan. Apa nak? Cintanya modern tuh, ano? Kita jadi kawan kali cinta. Oh, gamer bersih, ayo. Itu. Sampai di belakang bel-bel Cinta. Kamu kan udah dua rame-rame apa? Jadi aku kau kalau bisa kalau bisa. Bisa tak? Ibu yang ngelarang dong. Ya, serang kan? Kemudian ya, saya kalau sudah diadus. Oke. Iya, iya. Kita ini temani pendidikan. Ini itu apa? Tema pendidikan. Ayo tugasnya dikompon siji-siji. Kelompok 1. Libur tetap. Anak kendala apa? Anak kendala apa? Keluarga Bu. Aku Bu, ini baju dua kali cinta.
Kakak sopo. Boten Bu. Boten Bu, jadi Bu. Nggih Bu, ada yang pacaran mau. Kakak sopo. Ngawur. Ini kau Bu. Ayo Pak Ijo Sinta, maju sih ini. Maju dhisik. Nggih. Mit. Apa? Pak Ijo, Sinta, dadi murid iku nggo ndi tugas utamane sinau gak bobo gendaan ae. Nggih Bu. Ngono tugas kelompok sakjane dikerjano bareng-bareng gak bobo pacaran ae. Nggih. Giling-giling atik konangan maneh oleh panggilan orang tua yo. Nggih. Awas atik dibaleni maneh. Nggih. Ayo wis balik nang nggone dhewe-dhewe. Ya Allah, kok cinta meneh Pak Ijo habis lagi. Padahal tau tak kandhani. Gak oleh bapak pacaran nek pancen dibaleni. Nggih, jenengan sampeyan pokoknya mawon Bu lek wonten. Ya wis iki kok buktine kirim nang aku ya. Nggih. Wis tendare nang kelas sak ibune. Monggo Bu. Nggih. Monggo Bu. Nggih, monggo. Yo, gak apa-apa ta iki Jo. Aku kecil. Tidak apa-apa. Tahu dah ini. Gak tahu awak dhewe ora dhewe bolak-balik. Apa-apa. Nanti bisa nengok apa datang ke sini. Bisa nih. Kelompok-an. Ayo lu. Siap Jo. Tidak apa. Tak apa-apa ini aja. Pokoknya bareng-bareng lakoni. Ini enak lu. Tak sekolah, hidup, ribut, bareng-bareng ya. Enak. Ini bareng-bareng ini di sini. Apa wis? Tenang. Nek dikira nomor wong tuane Sinta Pak Ijo iki. Saya tak dilane ke buku orang tua. Oh iki. Iki rek nomere telpone. Telepon iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres kalian ibune Sinta. Sinten nggih? Kula gurune Sinta, Bu. Oh, kira napa Bu? Jenengan saged mriki napa teng sekolahan? Kenapa Bu? Niki lho badhe ngomongaken Sinta. Oh, nggih Bu. Sakniki nggih, sakniki nggih, Bu. Nggih Bu. Nggih. Suwun, Bu. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Aku sih. Pak. Bapak. Apa sih Bu? Iku lho sampean kok aku ditelepon iku nek ketang. Loh. Gak banyak dah. Kenapa Wis tak guyon ae sampean iku. Masih bilang siapa? Sampean iku kok wis aku tak budal. Ya wis, dalam. Pamit aku. Ya, hati. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Monggo dulu. Nggih. Monggo ya. Lah apa sih ndak Bu kok kula sampe iki bali mriki? Niku pun jenengan iku mboten nang sekolah saniki. Loh, ya apa sih wong lho sanjang kula kali bapak iki?
Bu. Boten dirasaken secara rinci. Wau rencana Sinta. Sumerak Sinta kaliyan pacare ibu bidal. Nanging boten ten sekolahan. Niki buat videone monggo nyali. Yo no, pembawa pamitan sekolah kok terbelakang. Boten iku mawon Bu. Nilaiipun Sinta ugi mangga. Mungkin amat boten sekolahan lain pacaran terus. Sampun kula peringataken ping pinten-pinten. Nanging boten digateaken larini. Nyuwun dijanjengaken nggih Bu, menawi semester ngaji Sinta tetep kados puniku, kemungkinan larini boten ajeng ninggal kelas nggih. Nggih Bu. Mawon Bu, ingkang badhe kula aturaken. Nyuwun tulung putrine dipiringaken nggih. Nggih pun Bu, matur nuwun nggih, boleh. Nggih. Monggo Bu. Nggih monggo. Tekan di sekolah lho Bu. Mosok pengakuan di telepon gurumu kok. Nggih saya sedulur sekolah. Temen nah, kalau gak pacaran. Wong ibu mah dituturi gurumu video nih kok. Boten. Sabar aku. Iya, aku iso sabar lho Pak. Guru ayah sekolah kok tambah aneh. Wah iso sih, sekarang si api-api. Ya gak iso Pak, ayah sekolah itu ya sekolah gak tambah gendaan. Rek kok di sekolah lagi cek pinter dok, kok tambah gendaan. Aneh. Ya apa lah ngono. Adik sampean baleni maneh. Nilai sampean di semester ngarep itu udah ditaruh aneh. Kok iso? Aja sampe ngelek-ngelek jeneng ibu mbek bapak. Isin do, isin. Ya sepurane ibu. Mboten kula baleni maneh. Ya nak wis dibaleni maneh. Ibu jangan boleh sama dia. Wis putus saya jadi. Wes, emang dewe saya. Tumindak kaya iku aja ditiru ya kanca-kanca. Pendidikan yaiku pondasi nggo kemajuan pribadi lan kemajuan masyarakat. Sanajan pacaran lan bapak piyane duwe panggonane. Ngutamake pendidikan ing sekolah buka lawang pinuju masa ngarep kang luwih cerah. Investasi wayah lan energi jero sinau kanggo ngayuh ngimpi. Aja jerke cerita tresno utawa hiburan sawetara ngalangi dalan pinuju kawaro kang oleh nggawa awake dhewe pinuju kesuksesan. Awire kali ini punya guys. Tumindak kaya iku Saya menjeruan, Ya wis bener.